para sedherek urip ing alam dunya iki mung mampir ngombe ibarat wayang kowe lan aku iki mung sak derma lakoni sing wis ditulis karo Sang Hyang Maha Suci nanging elingo senyajan kowe mung dadi rakyat cilik mung dadi petani mung dadi kuli nek kowe gelem menembah utawa salat atimu bakal dadi kraton sing jinak rukun Islam kuwi ibarat woh bumi ana lingir limo kudu dipenek senajan tol senajan abot nglakoni salat subuh paribasane pas lagi turu kepati senajan perih wetenge rasa ngelih pas lagi poso nanging kuwi carane awake dhewe basuh dodot utawa ngresiki sandangane jiwa supaya pantes pinangka sowan marang kersane Gagak sak bulita Gus Ndara Puntadewa Suradera Jayang Ningrat lebur dening pangusti kekuatan sejati itu menang tanpa ngasorake Jamos Kalimasada menika jimat kagem goleki bebener lan tumuju ingkang kasempurnaning urip Jamos Kalimasada menika sanes pusaka awujud barang utawi gegaman kang sekti nanging Kalimasada kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah tegesipun ukara kang ngeseni tekan nyembah marang Gusti Allah kang Maha Tunggal ugi Kanjeng Nabi Muhammad kang dadi utusan Gusti Allah niku Gus iya kakek aku tansah eling Kalimasada iki dadi pepilingku dadi raja kang adil lan tansah eling marang Gusti Gus Ndara Bima panjenengan menika anggadhahi raga kang gagah menika kanyata pralambang salat menika inggih cagakipun agama bukti tindak lan patuhipun marang Gusti kang Maha Kuwasa Gus Ndara Arjuna kadosa mertapa pasa menika boten namung nahan diri saking nedolan muncul nanging pasa menika nahan nafsu angkara setiah supados saged nggegayuh suci ning jiwa lan kuating batin Raden Nablasadewa panjenengan kekalih ugi tansah rukun awit pralambang seduluran muslim diakar menika kagem resi bondo lan jiwa urip iku kudu tansah peparing marang sapadha-padha utawane wong sing fakir miskin lan wong sing ora duwe ibadah haji inggih tumuju marang papan kang suci kangge iya saking raga lan jiwa minangka pungkasaning pepanggihan kawula lan Gusti menika wau gangsal rukun Islam para Pandhawa mugi panjenengan sedaya saged ngugemi kepaling menika kabeh ngersangaken panjenengan ing alam donya lan ing samanipun sowan wonten ngersane ing Gusti kang Maha Suci.
Allahu Akbar. Mugi kita saged nuladani Sunan Kalijaga nerasaken dakwah ingkang toleran, kreatif, inovatif, wicaksana tanpa ninggalaken kabudayan kang luhur. Buka terus. Takbirnya siji loro telu.